Engko sik to. Gorene to. Sik to. Ih, Sik to. gorene to, Mak. Sum, awake dhewe aja kawin sik ya, pacaran sik ae. Moh Jon aku pengen ndang kawin. Pacaran. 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 Emang gak enak ditinggal pacar minggat, kagak jelas perginya. Pergi kemana, dengan siapa? Oh, gak enak apabila pacar minggat. Maybe dirayu orang, dibujuk orang, diajak kawin sama orang. Nyakitin. Kowe ndingi teko ndi ae lah Jon nek golek gawean. Kok sampe ra uli-ulihan. Waduh, Mak. Aku sampai teko Tuban, Lamongan. Lah terus kowe nginep ngene sapa? Ning gone Lek Yanto. Mosok sampe 2 dina 2 bengi ra ngolehke gawean. Lah piye le, Mak? Nyatane yo angel tenani. Lah kowe kon kerja nggarap sawah mae ora gelem. Ora kuat manas aku, Mak. Lah nek ning omah terus kowe pe kerja apa? Ora ngerti, Mak. Ora apa-apa nek ning omah, tapi aja pengen rabi dhisik. Iya, Mak. Jane iki sing ngajak rabi kowe apa Sumino? Ya aku, Mak. Tobat, tobat. Mak HP-ne wis burung. Arep tak anggo ki lho. Sik to, Sum. Chattingan karo sapa to, Mak? Karo Mas Hadi. Walah, Mak. Mas Adi ki sik bujangan, apa yo gelem arep sampean gendak. Sopo sing ape gendaan? Lah wi chattingan arep ngrembug apa? Cuma PDKT. Lah ngono kuwi padha karo ngejak gendaan to, Mak. Beda to, Sum. Beda piye, Jal? Nek PDKT ki rung jadian, nek gendaan ki wis jadian. Yo tetep ae arepe gendaan. Ya rung tentu to. Halah, lelegian Mas Edi apa gelem karo sampean? Yang penting usaha to, Sum. Wis gek ndang HP-ne. Sik to. Ndang to. Kok sik to. Kok malah munyer-munyer? Mak, Hei, ndang to. sik to. Kok malah munyer-munyer kaya tong setan, Mak? Kengko nek randang tak kroyok randa diwehno. Ndang to, Mak. Sik to. Wis to, ndang. Sik to. Cepet. Sik to. Ndang to, Mak. Sik to. Halah, gorene. Sik to. Gorene to. Sik to. Ndang to, Mak. Ih, ndang to, Mak. Kok sik to. Gorene to. Sik to. Ih, Sik to. gorene to, Mak. Jon. Jon, dek apaan tekamu? Jon, mbok tinggal 2 dina, aku kangen lho. Masak lah, Sum. Iya. Kudu ngumpah ndelokno wong loro ki. Wis oleh kerjaan porong, Jon. Urung, Sum. Lah terus piye, Jon? Embuh, Sum. Piye to nek ditakoni iki lho jawabane kok mbah-mbuh. Ndek nek dhewe ditekoke embuh gak ngerti, embuh gak ngerti, embuh gak ngerti, embuh. Kowe kapan balimu, Jon?
Dek bengi, Sum. Aku ki kangen kowe tenan to, Jon. Halah, cinta murah tenanan ae kok. Kok ngono lah, Jon? Lah kok janji ora gelem. Setahun kuwi suwi lho, Jon. Halah, awakmu nek seneng tenanan ora bakal kegoda to. Sum, awake dhewe aja kawin sik ya, pacaran sik ae. Moh, Jon, aku pengen ndang kawin. Pacaran, Kawin. pacaran, Kawin. pacaran, Kawin. pacaran, Kawin. pacaran, Kawin. pacaran, Kawin. pacaran. Sakjane kenapa to, Sum? Kok pengen cepet-cepet nang kawin nih? Jon, makku ki mungkin pindah rabi. Lah bojone melu manggon ning omah kene. Manggon bareng karo aku wong telu. Karo make. Bayangno Jon, aku ra iso urip kaya ngene iki. Makane aku pengen ndang kawin. Dadi aku iso pindah melu ning omahe bojoku. Sum. Mumet aku. Jon, lah nek aku mbok tekoni cinta pura, asline ki aku ya cinta tenan to Jon karo kowe. Lah kok rawani janji? Lah nek Luna Maya sida rabi tenan Jon. Lah nek aku ora betah ning omah, terus aku dilamar wong. Lah nek tak gelemi, terus piye Jal? Nek kowe cinta aku, lamarane wong liya gak bakal mbok tampa to. Lah nek batinku kesiksa piye Jon? Mak, sampean ki wis tuwek, rasa kawin neh to. Kawin kuwi enak, Jon. Lah tapi sampean kan wis tuwek to, Mak. Wong tuwek masa ora oleh kawin to. Ya oleh, tapi kan Wis ora usah nganggo tapi. Tonton, ayu-ayu kok manas. Ngapa to, Dik? Kok mesti nyeluk D to? Lah terus mbok kon nyeluk apa? Kudune wong ganteng kaya ngene iki ya diceluk emas ta, Ton. Emas iku nek ijek enom to, nek tuwek ya D to. Ya nek aku karo kowe ngono umur rong ada ta, Ton. Lah aku wis rumangsa tuwek, masuk sampean rong rumangsa tuwek. Nek wong ganteng ki ora pernah tuwek, Ton. Rambutmu lho kaya wis kesuntakan cat, kok ijek ngaku nom. Iki ngono sengaja tak warna putih ta, Ton. Halah gombal. Awakmu gak tahu petuk dul cengah to, Min? Wong mergawe ning ngene ta Cipa. Mergawe apa? Mbah, Sumwe ngerti kok gak Sum? Apa? Tiba Idul Cengah kuwi naksir karo awakmu juga ya Sum? Masa iya? Iya Sum, Sok tahu iki. Lah kowe ngerti kondi, Min? katene Idul Cengah kuwi wallpapere fotomu. Sum, kowe milih Jon teko apa Idul Cengah Sum? Aku milih Ariel Noah, Min. Hahaha, iso ae iki. Mak, mak aja kawin sik ya, Mak. Piye to lek iki? Jere wingi make kondang kawin, saiki gak oleh kawin sik. Maksude piye? Kok kondang aku leh gawean, Mak. Nek aku leh gawean, kondang aku nang rapi karo Suminuk, Mak. Kowe iki ning pikiranmu nggur suminuk terus. Lah piye to, Mak? Aku cinta tenan karo Suminuk. Nek kowe cinta tenan kudune ya tenanan lah mu golek penggawean. Lah aku yo tenanan to, Mak, golek penggawean. Dek, pirang-pirang dina Dul Cengah ra nek ketok nang ndi, Dek? Lagi mergawe, Sum. Mergawe ning ndi to, Dik? Mergawe nang ngene Kajito. Lah biasane baline jam pira lah, Dik? Biasane bar asar nang apa to, Sum? Ora, Dik, cuma enek perlu sithik. Ya wis
Wis deh, aku tak mlaku sik. Sum. Mak, sum nanti, Mak. Wiri sedina ping 100 golek sum terus. Ah, luah. Ngono mbok masalah noto, Mak. Suwun Mbak Sri. Dul. Sum lagi golek idul. Loh, golek idul. Enek perlu apa, Mak? Mbok gak roh. Dul, enek macak ngene kok ketok ganteng. Ya jelas no Mas, wong ket biyen aku wis ganteng tok. Dul, kowe iki kerja ning ndi to? Kerja ning ngene Kajito. Nyapa to? Ora ana apa-apa sih. Dul, aku ana perlu karo kowe. Aku pengen curhat. Curhat apa le? Dul, kowe kan cedhek karo Dekabul. Lah emange nyapa? Tolong kandhanano aja nguber-nguberi makku maneh. Nguber-nguber piye to, Sum? Lah kuwi lho Dekabul ki ngebet ngajak rabi makku. Lah memang nek rabi makmu nyapa? Lah dawa Dul ceritane. Pokoke nek iso aja makku sik sing rabi. Justru aku malah sing pengen rabi dhisik. Loh, kowe arep rabi to, Sum? Iya, Dul. Lah emangnya kowe arep rabi karo sapa? Jan pekok. Tak lho. Aku kedisian, Cuk. Dul. Dul. Halo Mas Edi. Halo, niki sinten nggih? Halo Mas, karo kembang desa ndak wis lali. Kembang desa. Sinten nggih? Kembang desa ning desane dhewe cuma aku, apa lali. Oh, Mbah Mi Gambreng to iki. Kembang desa kok diceluk Mbah iki piye to, Mas? Alah, lah terus nyeloke piye? Kudune ya diceluk tante to. Oh, nggih. Tante Mi Gambreng ngono ya? Iya, Mas. Lah nggih, niki jane anak apa kok telepon kula to, Mbah? Kok diceluk Mbah neh to? Oh iya, lali. Nggih, sepurane Tante. Tante Mi Gambreng. Oh, alah Gusti, paring sabar leneleng. Piye to, Dul? Kok besengut ae? Iso bantu aku apa ora? Bantu apa to, Sum? Lah, kok cerita kok meneh. Ki mau lho Dekabul kandhanono men gak nyedaki makku neh. Lah emangnya rabimu sapan to, Sum? Mbuh Dul, urung jelas. Lah kok orang jelas sih? Mak jan pekok ki ra setuju, mergo jan pekok ki gung duwe penggawean. Nah, terus sampai kapan? Ya nunggu jan pekok duwe penggawean, lagi arep rabi. Nek makmu rabi sik nyapa to, Sum? Nek urip sak omah karo bojone makku. Oh alah, kowe iki pengen bojo mergo pengen melu bojomu ta? Betul Mas eh. Lah nyapa kowe ora pengen bojo karo sing wis digawean? Suminuke neng ndi ya? Jangkrek golekane kok angel men. Mas Edi malam minggu ana acara apa ora ya? Ra enek. Nek terakhir ana acara ayo jalan-jalan ambek aku. Woi, jalan-jalan. Jalan-jalan ning situ Tante. Alah Mas ning ndi ae? Aduh, kok ning ndi ae? Engko mbok jak jalan-jalan ning kuburan ya semaput aku Tante. Aku jane ya pengen nih golek sing wis mergawe. Tapi piye neh? Jan pekoke wis nembung aku ngejak rabi.
Kan iso mbok tolak ta, Sum? Pineh leh, aku wis cintai karo Jon Pekok. Lah kuwi apa Suminu? Kowe iki nek ndi Sum golekmu kok angel men. Nyapa to? Kangen. Aku yo kangen Jon. Kowe nyapa, Dul? Dul, aku arep rabi karo Suminu. Alah, urun tentu iki. Lho, lah kok iso? Lah makmu ora setuju. Aku ke setuju nek aku nyambut gawe sik. Tapi kan ora nyambut gawe. Tapi aku ki lagi golek gawean. Alah, lagi golek kok. Sapa oleh? Lah iki kok malah kereng-kerengan piye sih? Wes. Ayo Jon beli. Ayo. Nek ngeterno sopeng aku gelem apa ora, Mas? Halah, sopeng neng ndi to tante? Lah gelem apa ora? Lah iya, sopenge ning dhisik to tante. Sopeng ning pasar kewan, Mas. Lah dalan, sopeng kok ning pasar kewan to tante? Arep tuku apa? Tuku wedhus, Mas. Mari iki wis mateng aku. Wis wegah.